poso wae tau ora poso ora? Ora kangen karo wulan poso apa piye? Ya jelas kangen to, Mas. Kangene ning ndi? Ngibadah sing tenanan, ngibasah kusuk, poso 30 dina. Ndek ning ngene poso. Yep. Poso to, Mas. Lah aku ini gak mokil belas, Mas. Lah sepepe? Poso terus. Ora poso. Yo ora mokil. Wong iki dinten-ten iki wulan Ramadan. Yo bulan poso. Paham ora? Barokah amale luweh akeh dilipat gandakan Dikali lipatkan. Ora usah mbok omongi, Mas. Aku iki santri mondok ning dinggone Jumatan ora? Jumatan. Budal jam piro? Ya budal Budal wae yo jam 11. Ya jam 11 iso santri tertib lho. Lah wong Jumatan. Jumatan aku lho kemis wis budal, Mas. Oh, saking tertibe. Kowe menungso